Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min ajli ridha illahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratina al-Qutub Syekh bin Rahman al-Ghawthi al-Azam Sultan al-Awliya Syekh al-Hasan Ali Ashadi. Wa ila hadratina mursyidina murabburihina mawlana al-Habib Muhammad Sayyidina al-Nashid. Khususan al-Qutub Syekh Malik bin Iyas bin Yahya. Wa ila hadratina masyayikhina syekhina ustadzina malimina walidina. Khususan masyayikh Darat Tauhid al-Hasaniyah. Maksusan Kiai Ismail Mustafa wa ila hadrati syuaib al kitab dan bulu hafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad As-Samad Qali usuli mufru'im al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi amadana bi asrarihi wa ta'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu min qaulillahi ta'ala idan tahu ya Allah ta'ala depan tahu bal yuridu bal ngarepake sapa insan menungso liyafjura supaya melacuti sapa insan amamahu ing ngarepe insan yani ngesake sedina Allah muqaddim disiake sapa insan dunubawa ing pira-pira dosane insan wa yakhirulan akhirake sapa insan taubat insan wa yaqul dan ngucap sapa insan satu bakal sapa insan hatta ya sehingga nekani hu ing insan abal mau mati ala syarrin hal tetep ing atase ala syarrin hal tetep ing atase Allah nek bergerak kana kang ana sapa insan iku ali ing atase ma kaya mutu monggo mati sapa insan alihi netepi ing atase ma waruya banten riwayat an Juwaibir Al-Dhahhak Ali bin Abbas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu yastuni kan Nabi qala itu tawassit Nabi halaka rusak sabal musawwifuna bira-bira wong sing padha semayan taubat wal musawwifu utai wong sing semaya taubat iku man wong ya ulu kang ngucap sapa man saufatubu ing ucapan saufatubu bakal tobat sapa ingsun al wajib mengutaika wajib ala kulli insan ing atase saben-saben wong to saben-saben manungsa iku ayat bayan taubat sapa insan ilallah ila Allah taala iku liwating indam saben-saben waktu hatta yati sehingga nekani wa insan apa al mautu mati bahwa utawi insan iku tak wong sing taubat la Allah Rasulullah sallallahu taala iku qabil taubat zat sing maha nerima taubat haitsu qala anda miskarine to haitsu qala karena mustahil Allah itu huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani sayyi'at wa huwa Allah wa alladhi yaqbalu nampa sapa alladhi taubata ing taubat an ibadihi sangga pira-pira kaulane alladhi wa ya'fu wa ngampura sapa alladhi 'ani sayyi'ati sangga pira-pira lakon Allah yani ngesake sinten Allah ya tajawazu ngapura sinten Allah 'an sayyi'atihim sangga pira-pira lakon Allah nek ibad
idza tabu ing dalem nalikane taubat sapa ibad wa ja'u lan bali sapa ibad marang Allah. Fataubatu mawdai taubat iku ayyan damain takdon sapa wong ala dzambi ing atas dosane wong bil qalbi kelawan ati utawa ing dalem ati. Istaghfira lan ngapura jaluk ngapura sapa wong bil lisan lan lisan wa admiralan nejo sapa wong ala utawa Allah ya rasul yen orang baleni sapa wong mau ilahi mareng danat abadan ing dalam selawase wala tausidun Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu man tai sapane wong waalaikum tasabuman ing ucapan astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfiru jalan ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al-azim kang zat kang maha agung alladzi pangedat la ilaha kang ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illahu kejaba Gusti Allah to coba lihat al hayyu zat sing mau urip al qayyum wa bulan taubat sapa ingsun ilahi marang alladzi maca iku salasan kelawan telung ambalan ya gufral mangkoten sepura la gede man pola iki mau wa dunubu pira-pira dosane man lakan lan senajan ana apa dunub iku min zabadil bahri sepadane untuke segara ini nih. Jadi awak dhewe sebagai umat manusia, sebagai makhluk Gusti Allah, atau hamba Gusti Allah. Iku nek ape tobat ya aja sekedar ape-ape tok, melainkan ngene. Nek awak dhewe nglakoni dosa, nglakoni maksiat misal. Maka wis seharusnya awak dhewe taubat kan ngono. Tapi taubat awak dhewe ya aja sekedar kepengenan tok, melainkan engko aku bareng nglakoni iki ape taubat to. Aja ngono tok. Melainkan kudu dilakoni tenan. Taubate kudu dilakoni tenan. Jaluk ngepura ning Gusti Allah ya kudu dilakoni tenan. Ya aja sekedar dilakoni tok, melainkan ya enek getone bareng, enek rasa penyesalan bareng. Ini sebagai seorang hamba, taubat itu ora kanggo pantes-pantesan tok, melainkan ora kanggo kepenginan tok. Nek pengen taubat ya iya, nek ora ya wis ora ngono. Melainkan iku sebagai ada bentuk kewajiban awak dhewe lah gampangane. Utawa sing seharusnya dilakoni seorang hamba. Iku ya taubat ning pangerane, njaluk ngapura pangerane. Aja sekedar engko aku nglakoni iki ape salat taubat ape njaluk ngapura insyaallah ape istighfar ping 1000 aja ngono-ngono tok. Melainkan aja sekedar ape, tapi kudu dilakoni tenan. Meskipun sithik-sithik nek dilakoni tenan kan luwih apik tinimbang niate gede cuma ora dilakoni. Nggih Abdullah bin Mas'ud dawuh man qala astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum fa atubu ilaihi sing biasane tinggo wiritan nek bar salat iki astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Iki dawuh Ibnu Mas'ud sing sapa wong maca iku ping 3 ghufira lahu dzunubuh maka dosa utawa perilaku elek utawa maksiat-maksiate iku di ngapura kali Gusti Allah, diampuni kali Gusti Allah. Ping 3 tapi kana mithla zabalil bah. Meskipun dosa-dosa wong iku akeh kaya untuk segara. Maksudnya kaya untuk segara piye? Yo ibaratnya banget akeh untuk segara kan gak ketung. Dia pengitung kan ra iso. Jadi perumpamaan
iki dosa meskipun kaya ombak segara iku insyaallah di ngapura insyaallah. Tapi ya dengan catatan niat taubat tenan, njaluk ngapura ning insyaallah ya njaluk ngapura sing tenan, aja sekedar pengen-pengen tok, aja sekedar kanggo pantes-pantesan tok, melainkan ya bener-bener tulus njaluk ngapura insyaallah. Bener-bener getun wis nglakoni maksiat. Ya duwe niatan kudune, duwe niatan gak bakal baleni maneh maksiat iku. Ora Ayyub an Abi Qilabah qala inna Allah ta'ala lamma lana iblisa salahun nadhar fa anzarahu fa qala wa izzatik la akhruju min sadri abdika hatta takhruja nafsahu fa qala ar-rabbu wa izzati wa jalali wallahu alim bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.